Anu Kang, ngene iki timbangane kono-kono nganggur nang golek-golek gorengan ngono. Gurih lho. Mesti enak ini iki ya ini. Gorengan. Nah, itu kok ngerti kan? Ya nek kulone suket Mas. Oh, suket Mas. Mas. Nih, keluar pasar. Ya iki ndak iki. Lah iki tekan. Lah kongras. Tuku apa ta? Gorengan. Iya. Oke. Modal gorengan. Ayo. Ayo menyetok. Dulu ya. Ya wes, ya. Dulu ya. Peh, gua 7.000. 75 ya. Woi. Iya tuh. Wah, Ngene lho, Kongras. Kang Sabdo kuwi senengane gorengan tempe bos ya lah. Lah untune wis entek ae. Kuwi senengane kuwi. Piye? Duh. Bang. Duh. Bang. oi. Iya tuh. Aduh. Pusing. Hei. Aku ki numpak motor. Dasar motornya 75 ora krasa. Ketinggal ya apa iki? Cah piye lah. Durmagati. Durmagati. Olah dur cek Durmagati. Durmagati yo ngono iki. Karepmu ki piye? Wong numpak arep barbar malah langsung tinggal Marai ya mae 75 mulane sing di ngokeri ya bablas angin. Ora krasa. Kapiyen motor iki? Ayo cakar, jalan, loro. Ya,